Biyen iki rek ya jenenge iki dalan rawa. Ya apa ceritane? Iki biyen ya dalane iku jeblok kabeh. Jenengane ae rawa. Rawa iku ya ana bajule, iwak gede-gede. Wis ta. Jeblok kabeh. Oke, kata-kata untuk hari ini. Hari libur. Iya, hari libur. Lah, ana cerita iki ya. Aku biyen iku sekolah ya. Saking jebloke dalan iki ya, goncengan ambek adikku wedok. Gurung tutuk sekolah, wis kejebur dhisik saking gak enake dalane ya. Rek, cobaan nyore nang ini. Nak seru. Hari ini telat. Kata-kata untuk hari ini. Kata-kata, yuk. Aku. Kata-kata untuk hari ini. Kata-kata untuk hari ini. Kata-kata untuk hari ini. Jadi pas subuh yatim piatu. Nah, ya, Nek. Kata-kata untuk hari ini. Singkat saja. Wah, Lumayan. Kata-kata untuk hari ini. mantap. Oh, mantap. Di situ enak. Kata-kata untuk hari ini. Hari libur. Hari libur. Oke. Apa mangsi gorong? Ini loh, Aku. Oh, wes. Kata-kata hari ini. Hari libur di rumah aja. Ini lo dulu kene. Oh iya. Asik. Asik, mantap. Lah saiki dalan iki ya wis mau wulus. Ya saiki ana perumahane, ana iki ya digawe dulinan arek cilik-cilik lumayan banget. Kira-kira bedane biyen ambek saiki apa rek? Nek biyen iku gandhe dhuwit ya, jeblok kabeh rusuh. Saiki apa bedane? Padha. Nek dompete tipis.